Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki tanggal Senin bolo. Iki posisine awan yo. Awan setengah sore. Panasnya mentar-mentar. Iki perumahan Ruko Royal. Nah, iki nek isuk biasane akeh wong mlaku-mlaku. Rute dalane iki merono biasane ono futsal yo. Iki rute dalane ku merono biasane. Wong mlaku-mlaku yo. Nek isuk aman, insyaallah durung ono sing parkir nek sik isuk ya. Nek wis rada awan ya mungkin ono sing parkir ya. Nah, itu perumahane sepanjang kono bolo. Ya. Perumahane sepanjang kono. Kono iku biasane iki wis komunitas jalan kaki apa lari pagi yo, komunitas jalan kaki atau lari pagi biasanya wong tuwek-tuwek. Awakmu nek ngelak kok bisa mampir ning Omo Cafe iki bahan culturemu. Isih awakmu sik tergolong jek boys sik enom iso nang kene mampir nang kene jos-jis pokoke ya.